Nek awakmu, aku iki awakmu kan siji. Siji ya? Siji ae tau gak diwawu kok. Iya toh. Piye to kowe iki? Lho gak diwawu kayak resep iki aku. Ngapa? Pas mari salat asar iku aku lak sarungan tok. 3 wulan wis gak disopo mbek bojone. Tak kei resep, Kang. Sepiye? Terus bojoku tak celuk. Dik, napa gak diwawu lanang wong wedok kok celuk gak duwe sin. Lha gak peteng kuwi iki siapa? Isi dawet mari ngombe dawet. Yo gak isi gajah ngene aku. Lah kok isi gajah, sarungku tak buka lagi telalene ngene aku. Lah kok bojoku mbales ya? Nek ngono peteng kuwi isi apa? Isi rawon dik mari tak tukakno rawon. Yo gak isi apa telepon umum. Dasare dibuka ae iki lho bang koine. Jam 12 tak totok. Oh, piye? Tok-tok. Lah apa sih enggak diwawu kok totak-totok gak duwe isin. Gajah kate telepon rek ngene aku. Wong nek petuk menan. Nggih. Aku ora arep gendahke kowe. Aku Ojo. Aja wis sakmono ae. Ayo, aku wis mudeng kowe. Teruse ora cocok. Iki ra monggo.